Pelatonge lur. Ono kae panduan tapi ono pelatonge. Aduh, lur. ora oleh ngomen pemerintah berarti ge. No panduan no ono pelatonge wong panduan. Pelatonge. Aduh, lur. ora oleh ngomen pemerintah berarti ge. Pantuan ono pelatonge wong pantuan 2021. Itu ge dikontribusi ke ya mene ge wis Pak Expert sulan maneh. Rotine tengi. Ayam beledu. Lopo yo spice paye tobae. Tobae iki sing liyane platonge sing liyane iki menggiurkan ta guys dadi iki. Tapi ala kok. Ya Allah Gusti, stik mana ya tip. Kirke, Bro. Oke. Biskuit kelapa expired-e 2023 sekolah mana lah.